Bendhe Kyai Macan. Kabupaten Demak, Jawa Tengah rumuhun mujudake kerajaan Islam. Rajane kondang wicaksana asmane Raden Patah. Asil karyane Raden Patah ing antarane Masjid Demak, sing salah siji saka gurune digawe saka tatal utawa cuwilan kayu déning Wali Songo. Bot repote babat madege Krajan Demak pancen ora kena sinangga enteng. Sebab wektu semono saperangan gedhe warga masyarakat isih akeh kang nyilut agama Hindu. Sing babagan adat istiadat lan cara manembah mring Gustine beda adoh karo wewarah Islam. Salah cacakane bisa ndrawasi ndadekake seling surup kang tundhone njalari congkrah antarane siji lan sijine. Tuladhane nalika kuwi ora sethithik adipati reh-rehan apa dene punggawa praja kang balela suthik deku-deku marang Sultan Patah. Nganti dampar kesultanan kalungsurake marang Sultan Trenggono, kerajaan Demak ora sangsaya tentrem. Nanging malah akeh punggawa praja kang mirong kampuh jingga, ora sarujuk kelawan kerajaan Islam. Ing antarane paraga kang emoh sumujud mau yakuwi Syekh Siti Jenar, Pangeran Panggung ing Tegal lan Ki Kebo Kenanga. Ki Kebo Kenanga mono adipati Pengging, putrane Prabu Handayaningrat kaping 6. Isih pernah putune Brawijaya ing Majapahit. Rehne minangka manca kakine wong Pengging, Ki Kebo Kenanga uga katelah Ki Ageng Pengging. Ki Kebo Kenanga sejatine wis ngrasuk Islam, nanging megurune marang Syekh Siti Jenar. Mula bab watak wantu sarta adat istiadate uga nunggal kulit karo gurune. Atos sarta emoh nglendheh marang Raja Demak kang minangka paprentahan sing sah. Sasuwene dadi adipati ing Pengging, Ki Kebo Kenanga durung nate sowan apa dene asok bulu bekti glodhok pengareng-areng marang Praja Demak. Kadidene tedhak turune Prabu Brawijaya, Ki Kebo Kenanga duwe pepinginan nedya madeg ratu ing tanah Jawa. Saraine wis nganti pirang-pirang pisowanan Ki Ageng Kebo Kenanga ora marak seba, Sultan Trenggono nuli utusan abdi supaya nimbali adipati Pengging kasebut. Nanging wis nganti sawetara abdi kang nimbali ora ana siji wae kang bisa nyowanake Ki Ageng Kebo Kenanga. Pawadane Ki Kebo Kenanga ora gelem sowan mring Demak merga peperintahan Demak iku mban cindhe mban siladan. Sultan Trenggono sepisan maneh ndhawuhi abdine kautus menyang Pengging, kang diutus tindak sawenehe ulama saka Kudus, kang kondang asma Sunan Kudus. Sebab mung Sunan Kudus kang pirsa kepriye aten-atene Ki Ageng Pengging alias Kebo Kenanga. Awit antarane Sunan Kudus lan Ki Ageng Pengging, kejabane mujudake kanca wiwit cilik uga klebu sedulur sakpeguron. Sunan Kudus kaparingan purba wasesa nyowanake Ki Kebo Kenanga urip utawa mati. Sunan Kudus jroning ngayahi minangka dutaning ratu kadherekake santri kinasihe cacah 8. Ora kata lumpen, Sunan Kudus ngasta pusaka kanggo sipat piandel. Wujute bendhe aran Kyai Macan. Dijenengi Kyai Macan sebab bendhe kasebut menawa wis ditabuh suarane nggegirisi banget. Bisa nggeru pindha panggerenge Sardala. Miturut cerita, bendhe Kyai Macan kang diasta Kanjeng Sunan Kudus iku warisan saka mara sepuhe
ya iku Adipati Terung. Mula senajan wujudé mung bendhe nanging duwé daya linuwih sing ora baen-baen. Malah sok ora klebu ing nalar. Ujaring crita, saben Sunan Kudus maju ing palagan lan keseser ing yuda, banjur nabuh bendhe Kyai Macan. Eloke saben krungu suarane bendhe mau, prajurit mungsuh padha bubar salang tunjang karo bengok-bengok kawaden. "Ana macan, ana macan!" Kahanan desa ngadesa ing wewengkon Demak Bintara isih akeh kang wujud alas bebondotan. Tindake Sunan Kudus menyang pengging sengaja nrabas munggah mudhun gunung. Senajan wis digelak tindake kareben cepet, meksa ora bisa enggal tekan papan kang dituju. Nyedhaki wanci maghrib, kapeksa Kanjeng Sunan nginep ana pinggir alas. Para santrine didhawuhi golek papan sing kepenak kanggo ngaso. Nalika para santrine wis padha keturon, Sunan Kudus lenggahan sinambi ngenam pikir. Penggalihe samar yen jejibahan minangka dutaning ratu ora bisa mungkasi karya. Awit sing arep dihadapi mono Ki Ageng Pengging kang wujude jalma limpat, sugih ilmu olah batin. Dilalah ana sawenehing santri sing isih ketap-ketip durung turu. Weruh pasuryane Kanjeng Sunan sedih, nuli diwanek-wanekake takon. "Kados wonten ingkang dipenggalih Kanjeng Sunan?" "Iya to, Le. Lah kowe kok durung turu? Aku iki isih jibeg. Mikir jejibahan sing abot. Samar yen ayahanku iki ora oleh gawe." Wangsulane Sunan Kudus. Menawi paduka tida-tida menapa boten prayogi ditayuh mawon ngagem bendhe pusaka Kyai Macan. Ucape santri mau. Sunan Kudus kaya diosekake. Pancen bendhe Kyai Macan kejaba duwe keampuhan kanggo maju perang, uga kena dianggo srana nayuh utawa golek pituduh. Kasil orane jroning maju ing payudan. Dene carane nayuh bendhe pusaka mau kanthi ditabuh marambah-rambah. Kanggo titikan menawa swara bendhe kang ditabuh mau ngungkung, tandha yen menang ing payudan. Kosok baline, yen swarane bleru utawa ora bisa ngumandang, tandha yen bakal kalah sarta ora kasil anggone ngemban jejibahan. Kanjeng Sunan banjur age nabuh bendhe Kyai Macan marambah-rambah. Tetela bendhe kang ditabuh swarane ngungkung, sora nganti ngebaki alas. Nganti bumine horeg, geter, tetuwuhan isine alas padha mobat-mabit kena dayane swara bendhe pusaka sing nggeru pindha macan gembong. Sakala pasuryane Sunan Kudus kang sakawit suntrut malih sumringah pirsa awit yakin yen jejibahane bakal antuk gawe. Saking bungahe Sunan Kudus anggone nabuh bendhe ora leren, malah genti-genten anggone nabuh karo para santrine. Unine bendhe Kyai Macan nganti keprungu dening warga Karang Padesan sing adoh papane. Kejaba mbrebegi uga medeni lan gawe giris atine warga ing Karang Padesan. Nganti wekasane ana sawenehe warga desa kang nekat ngajak ruwange nglacak swara kang dikira macan mau. Warga desa padha sikep gegaman perlu mikut anane sato galak sing gawe kekes. Esuk kuwi ana pepantingan
Warga sikep gegaman landhep dipandhegani saweneh pawongan cangkrak gumbruduk ngrasak alas ngubeng goleki asale swara macan geru. Ewa semono kabeh pawongan sing padha mburu macan mau ora oleh gawe. Ora mrangguli yen ana macan liwat utawa saba alas. Malah sawijine pawongan kang dianggep bisa niteni tlacak macan wae ora nemokake titikan anane tabet macan saba alas. Warga desa mung mrangguli Sunan Kudus lan santrine 8 lagi ngaso ana pinggir alas. Sunan Kudus mundhut pirsa. "Lho, wonten menapa Kisanak?" Sak kanca mrebegi kula kalian bekta gegaman landhep. Pandangune Sunan Kudus. "Inggih Kyai, waleh-waleh menapa kula sak rowang nembe madosi sima. Kala wau kula mireng swanten sima nggeru ngantos damel mrindingipun para padunung." Wangsulane pinituwane warga. "Madosi sima? Ing ngriki boten wonten macan utawa sima Kisanak." "Estu wonten Kyai, kula sedaya sami mireng swantenipun nggereng-gereng ngungkung ngantos damel ajrih kawula padusunan." Sunan Kudus mesem aris. Batine ngalembana marang ampuhe bendhe Kyai Macan. Sunan Kudus banjur waleh marang wong-wong padesan. Lamun swara panggeru gegirisi kuwi asale saka bendhe pusaka Kyai Macan. Kanjeng Sunan Kudus banjur crita dodok seleh sing sakbenere. Dene anggone nabuh nganti marambah-rambah iku tujuane kanggo nayuh jejibahan minangka dutaning nata. Para warga desa kang dijarwani paham, banjur padha bali sowang-sowang pamit marang Sunan Kudus. Sadurunge padha pepisahan, Kanjeng Sunan Kudus maringi pesen marang warga desa. Papan sing dianggo patemon Sunan Kudus karo warga sing ngopyak goleki swara sima mau dening Sunan Kudus diparingi tetenger Desa Sima. Bareng karo rejaning jaman, papan mau malih bawera dadi daerah tingkat kecamatan, yaiku Kecamatan Sima, klebu wewengkon Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.